Kok ora gelem melu ngono. Thank you.
Keto. Kegedean balon ndak teko HP ne. Gedhi balone. Lo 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 lo. Di budek. Tidak tahu ini tidak. Cilik balane. Wah, ndak teko tenan di kamerane. Sialan. Kegeden balon. Sek pindah panggon. Gedhi balone, Mat. Gedhi balone ra kuat HP-mu. Tenan ra kuat. Cang-cang tolong cang. Iki gedhe no kamerane iki. Kecuk dhewe ngene yenan. Kedune kono kowe. Iki 5 menit muncul e. Wah, 2 menit kok. Thank you.
warung. Wes ya iki, Mat. Wes. Ayo. Ayo. Akat juga. Enggak kuat, Mat. Api yo bentuke. Tapi kurang dong suaranya. Kurang gede mungkin. Kurang balon.